Pus. Meow. Pus. Meow. Pus. Meow. Pus. Meow. Wes nggo abrakan tiga nanti. Wes gak diumbah. Diumbah. Sing guyu malah guyu dhewe. Ndak diumbah we. Bos, kene bos. Ndak diumbah. Iki lho. Nah, diumbah. Ya.
kabeh. Kesel aku. Kan? Dia. Hilu. Hilu aku kan. Hilu. Gorene ke? Gorene. Nah, Rono. Gorene, gorene. Nah, ya diumbah. Rasa nyekel. Gawan rene. Eh? Kopinya lan. Isi. Wah, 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 wah. Berakas, kok.